Wela. Sawise aku antuk bebaya, ora nyon ora jimpe ora nglege watiku. Rasane deg-degan mergo iki ana wanita. Cat katon cat ora mongko ora ngambal mah. Ayune tumpuk undung kowe bangsane apa? Wong ayu. Ngene nggih. Kula menika bangsanipun widodari nami kula Bathari Manik Lungit. Putra Sanghyang Pramesti Bathara Guru Raden Antasena. Wela, kowe wis ngerti karo aku. Ngene nggih. Aboteng abot kula menika ugi nimbangi katresnan paduka paduka rak tresna kalian kula to. Wela, kok ngerti iki lho. Apa kira-kira yen kowe dadi pacanganku gelem? Ya secara kebetulan kula menika nembe kosong. Mane ya duwe pacar gadah. Wonipun kula dipun pacar wiyaga ning putus. Paling kowe nek duwe pacar wiyaga pengendang mesti dikeplaki terus. Lahir batin kowe gelem dadi karo aku. Wong nggih. Penang paduka ing status pilihan kula Raden. Wela. Ya. Monggo. Sing tak krungokke, sing tak rungok-rungokke yen widodari kuwi duwe swara kang becik, apa kira-kira kowe iso minangkani panjalukku pamane aku njaluk lagu marang kowe. Ngene nggih. Paduka nyuwun lagu menapa kula badhe minangkan jer paduka menika pertimbangan kula. Lah rak ngono. Upamane aku kepengin njaluk lagu, lagune Angin Malam iso ora kowe? Ngene nggih. Saged Raden. Swanten kula menika menawi kula ginakaken kula nyuwanten mboten benten kalian swantenipun Mbak Nova. Monggo Mbak Nova dipun pinangkani lagu ingkang judulipun Angin Malam. Monggo berdiri. Apa kira-kira iso nggih dipun sobi? Mangke nek mboten saged nggih mboten sah dijak teng luar negeri. Angin Malam. Ya. Yeah. Panjen.